ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Kanjeng Nabi secara pribadi Kanjeng Nabi piyambak. Ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Nabi berbentuk pengajian umum. Seorang raja ingkang asmanipun asli Mudzafaruddin bin Zainuddin. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asani wa darati. Hadirin hadirat hafidhakumullah. Dalem menika kula matur nuwun dhateng jamaah mushola 3165 Purwokerto ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya raos wonten rangka pengetan wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng jamaah mushola 3165 Purwokerto. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng jamaah mushola 3165 Purwokerto ingkang leres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh miderek sejarah ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Kanjeng Nabi secara pribadi Kanjeng Nabi piyambak. Sanes lintunipun Kanjeng Nabi. Terus Nabi saben-saben dinten Senin siang puasa. Wonten ingkang matur Nabi jenengan menawi Senin kok siang napa sebabipun? Nabi jawab sebabe Senin kuwi kelahiranku. Napa ngoten? Fihi wulidtu. Hadisipun cetha sanget. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shaumi yaumil Isnin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi wulidtu, rawahu Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Menika maknanipun pengetan dinten kelahiran minangka tindak lampahipun Kanjeng sekaligus dipun parengaken dening syariat agami Islam. Wong tindak lampahipun Nabi. Menawi menika tindak lampah Nabi cara Arabe sunnah. Nabi lak ngendika man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nabi ngendika sing sapa ngurip-urip tindak lakuku ateges tresna karo aku. Sing tresna karo aku bareng karo aku nang swarga. Dawuhipun Kanjeng. Menika maknanipun pengetan dinten kelahiran dipun parengaken dening syariat agami Islam. Mawi napa mawon ingkang pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Mawi siap kados Kanjeng Nabi kenging. Nambahi salat sunat saged, sedekah saged, dalam litur-lituripun. Kapan nggenipun mengeti seminggu sepisan kados Kanjeng Nabi kenging, sewulan sepisan saben tanggalipun kenging. Paling boten setahun sepisan.
Nek cara tiyang Jawi selapan dinten sepisan. Lahire Kemis Manis, ben Kemis Manis diperingati damel among-amongan. Sedekah. Menawi jenengan mengeti mawi siam kawaten, mawi sedekah saged jenengan lahiripun dinten Selasa sampai Selasa diperingati sedekah. Ngasto arto gangsal ewan 3 lembar medal king griya nang pinggir dalan ana tiyang mlaku diceluk Kang rene napa iki weton punyo nggo kowe 5.000 ngoten Mas. Menawi arto kawraten saged mboten mawi arto mawi napa bakti sosial mboten mawon. Lahiripun dina Setu saben Setu diperingati nyapu latare tangga kali griya ngoten. Open kali tonggo tiang kok datake tonggo digatekno dening Gusti. Oh, itu pasti. Yang putri lahir Rebu saben Rebu diperingati momong anake tonggo ora omah itu mawon. Wonten ing tanglet Pak Yai napa wonten pengetan kelahiran ingkang bernilai seni wonten. Napa? Gampil lahiripun ditengah saben ngat munduh grup hadroh terbangan ngoten mawon iki. Diceluk sungat dono aku pas wetonku berjanjenan selawatan. Selawat dipun tabuhi mboten apa-apa, paling ulah simbah Haji Yati Nasir kedawung Comal Pemalang memberikan fatwa as-shalawat bintufi la yadubu. Selawat ditabuhi diterbangi ora bahayani ra dadekno dosa. Malah Mbah Dim Yati Nasir kedawung Comal Pemalang waliullah niku nalika badhe sedo wasiat. Sok nek aku mati saka omah tekan kuburan, iring ana nggo terbang hadap disamati. Niku. Tapi yang sedaya lak badhe pindah kekasih sinten Gusti, seneng marang ketemu kasih kok. Estu dipun laksanakaken sedanipun Mbah Dim Yati Nasir kedawung Comal Pemalang keng dalem dugi yang lahat niku diterbangi saga. Terus as-shalawat bintufi la yadurru. Selawat ditabuhi ora ono bahayane. Kaporo langkung sae leres. Selawat diterbangi langkung sae. Mekaten ki terbang diselawati langkung sae malih. Tegese menawi jenengan mboten terbang, mangke wangsule personile do diselawati. Ngoten niku. Itu asli dakwah bukan pesan sponsor ngoten niku. Udah mboten niku. Temen kula sampean mlampah personile do diselawati ngoten niku. Lampah. Diwacana selawat saged terbangi pisan. Ping kalih ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Nabi berbentuk pengajian umum. Seorang raja ingkang asmanipun asli Mudzafaruddin bin Zainuddin, ingkang misuwur kanthi asma Sultan Mudzafarsah saking Irbili. Irbili menika daerah Timur Tengah sekitar Baghdad. Napa sebabipun Sultan ngawontenaken pengetan lahiripun Kanjeng Nabi? Pengetan lahiripun Kanjeng Nabi menika bahasa Arabipun saged maulid, saged milad. Ingkang boten saged mulud ngoten niku. Ini malah jenengan biasane ngarani mulud, muludane kapan? Bahasa Arab mulud niku boten wonten. Wontene maulid kalih mula teng Purworejo wonten lagu maulid, asli lagu Purworejo tinggalane Sunan Geseng. Menawi maulid Nabi Purworejo lagu ini enggak pernah ditinggal. Maulid tungkar namin ufi tolinku Allah. Sultan Mudzafarsah nalika semanten ningali kawontenan kerajaan Irbili terjadi
krisis yang berkepanjangan di semua sektor kehidupan manusia. Generasi menika sampun boten kemutan sejarah Kanjeng Nabi, boten do kenal asma ramane Kanjeng Nabi, boten kenal asma ibune. Prihatin Sultan, lajeng Sultan ngempalaken kiai-kiai, para ulama terpilih dipun jak ngawontenaken peringatan lahiripun Kanjeng Nabi untuk membangkitkan semangat umat Islam. Kiai-kiai sarujuk sedaya diadakanlah peringatan Maulid Nabi besar-besaran, berlangsung 7 dinten 7 dalu. Dipun wontenaken aneka hiburan segar dan ringan, wonten arak-arakan sakpun kritik. Tidak ketinggalan grup hadroh seirbil dipun kempalaken. Cara ngene kula jaman riyin jenengane konkurs terbang. Hari terakhir, hari ke-7 diadakan pengajian akbar. Pengajian pun boten kepalang tangguh, milai bakda dhuwur ngantos jam 1 dalu. Mubalagipun asmanipun Syekh Abdul Khattab Ibnu Diyah, pembicaranya saking Maghribi Afrika. Maulid Nabi wonten Erbil benua Asia, ngundang kiai saka Maghribi Afrika, berbeda benua di atas ribuan kilometer. Bayangkan ketika itu belum menaik teluk di mengundang Burjan Purworejo ala kecil ora krasa biayane. Mudeng betul. Undang kiai Maghribi Afrika. Maulid berlangsung teng daerah Erbil, daerah Syekh Abdul Qadir Jailan qaddasallahu sirrahul. Undang kiai saka Maghribi Afrika, daerah Syekh Ali Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu sejarah. Syekh Abdul Khattab Ibnu Diyah anggenipun ngasta pengajian mawi kitab berjudul At-Tanbir fi Maulidil Basyirin Nadhir. Terus saat ini bahasanya Sintu Duror, Liba, Nasar, Habsi dan sebagainya. Terus Syekh Abdul Khattab Ibnu Diyah ngasta kitab supaya orang geladrah berisi sejarahipun Kanjeng Nabi. Syekh Abdul Khattab Ibnu Diyah di tengah-tengah ngasta pengajian mau selawat mawi lagu, lajeng dipun terbangi dening hadroh wonten Erbil. Senajan dipun terbangi, Syekh Abdul Khattab Ibnu Diyah joget. Jogetnya joget saman, joget rodat, bukan joget dangdut koplo, joget saman. Dia kan wonten saman, wonten rodat, wonten itu. Dan Aceh sing lapak, Purworejo sing itu sing wonten saman. Joget saman. Maka ada toriko samania. Sinaran Syekh Abdul Khattab joget, para kiai iki melu joget kabeh. Pejabat-pejabat ikut berjoget, maka Maulid Nabi pertama penuh dengan joget. Kan joget tidak dilarang, asal jarang-jarang, betul? Jangan terlalu sering karena joget nggak penting, kata Pak Irama. Ini betul itu. Sejarah. Ingkang sama rawuh hormat Maulid Nabi dening Sultan pun suguh sedaya. Saking kathahipun ingkang pun suguh, Sultan ngantos meragati mendo gangsal ewu, ayam 11.000, jaran 100. Maulid Nabi pertama nyembelih mendo gangsal ewu, ayam 11.000, jaran 100. Sejarah. Ayamnya ayam kampung, betul ayam daging ini. Ayam dagingnya nggak mana kibat betul mati gitu. Terus selamatan kirang mustajab. Lajeng wonten tenong wadah jajan niku wonten 3.000.000 tenong.
lengkap mawi roti ingkang wonten menteganipun. Jadi panitia nguludan sing ngerti sejarah kudune ana roti ana mentegane niku. Sejarah 3.000 teno. Tiganipun dalam nyuguh tamu terasakan 100.000 ndok. Iki maulid Nabi pertama itu. Asy-Syaikh Abdul Khattab Ibnu Dihyah pembicaranipun menika badhe kondur Sultan nyaketi Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyah kaliyan ngendika, Syekh kula matur nuwun sanget jenengan kersa berbarakahi rawuh mriki. Kula marem rakyat kula marem sedaya. Nuwun sewu Syekh, amun dados gerah penggalih panjenengan. Sampun dados kesepakatan panitia adalah masyarakat mriki sinten kemawon kiai ingkang kersa rawuh ngasta pengajian dipun sediani minangka bebungah kagem Syekh menika arta 1000 dinar. Niku dalile nyelawati kiai ngeten iki. Ora tak terangna ya ora ngerti kok mboten iki. Sejarah. Niku sejarah. Syekh Abdul Khattab ampun ngaten yai lembar raja ngaten. Akhiripun sang raja menika toko mendhet arta 1000 dinar dipun blesakaken tenggen sae Syekh Abdul Khattab Ibnu Dihyah. Mila tata krama caos selawat karo kiai mboten salaman, blesake tenesak ngoten lho. Kaya nyolati mayit niku lho. Iki ora ngaji kira ngerti iki mboten bali. Tapi nek salaman itu serah terima. Nek serah terima kan kudu profesional lho, ana rega ana rupa lho. Tapi nek selawat punjul sing munjuli Gusti Allah. Suta sing yuda ya Gusti. Kula dateng kanca-kanca kiai ahli selawat, kula gadah usul menawi damel rasukan saipun ing wiyar mawon. Itu lah gampang. Itu cuma metode pembelajaran saja kok itu. Ini sejarah. Keterangan kula niki kula pendetakan kitab berjudul Fatawal Imam Suyuti, kodifikasi fatwa Imam Suyuti. Imam Suyuti menika yuswanipun 51 tahun. Hasil karyanya sekitar 600 kitab. Itu. Hafal di atas 200.000 hadis. Imam Suyuti. Yang kayak gitu alimnya nggak mau bikin madhab sendiri, tetap bermadhab Syafi'i. Begitu. Saat ini perapatan ngalim ada madhab nyala-nyala ke Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berkata nggak mau bikin madhab sendiri. Malah Imam Syafi'i nanti ngerti falamma balagtu martabatal mujtahid majtahadtu illa majtahadan Syafi'i, kata Imam Suyuti. Setelah aku sampai pada tingkat mujtahid, aku gak pernah istihad kecuali menggunakan metode istihadnya Imam Syafi'i. Itu Imam Suyuti kaya ngono tawadhuke. Imam Suyuti pernah mengatakan walam falamma balagtu martabatal mufti ma aftaitu illa bima afta bihi Syafi'i. Ketika aku sampai pada tingkat mufti, aku nggak pernah berfatwa kecuali menggunakan fatwanya Imam Syafi'i. Imam Suyuti. Rampung Maulid Nabi teng Irbil itu terjadi stabilitas di semua sektor kehidupan manusia. Rakyat tambah tentrem, ibadah saya tambah mantep, ekonomi temoto, pertanian temoto, pendidikan temoto, bahkan nilai mata uang Irbil menguat dibanding mata uang yang lain. Oh, teman, itu sejarah. Akhiripun Maulid Nabi teng Irbil dipun contoh negara-negara itu. Monggo ing rawuh kantun, monggo mlebet mawon nuwun sewu. Sesuk wonten monggo.
contoh Pakistan nyontoh, Mesir nyontoh, bahkan masuk di Indonesia. Wonten Indonesia menika Pak, Maulid Nabi pertama berlangsung wonten Pelak Samudra Pasai wonten Aceh. Ingin ngawontenaken Sultan Malikus Sholeh. Teng tanah Jawi Maulid Nabi pertama berlangsung wonten Demak. Sing ngawontenaken Syekh Alam Akbar Jumbun Situllah yang terkenal dengan nama Raden Patah Sultan Demak bin Jarrah. Bila Imam Suyuti nyimpulaken Maulid Nabi menika unsuripun wonten sekarang. Pertama Istima Unnas tempalipun tiyang kathah. Kaping kalih qiraatuma tayassara minal Qur'an ma sebagian ayat suci Al-Qur'an. Ping 3 qiraatuma tayassara min ahbaril waridati min sirati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma sebagian sejarahipun Kanjeng Nabi. Yang keempat kula aturaken mboten iki. Iki rada arat keempat ini. Soalnya kaitannya karo biaya gitu. Nomor sekarang ikhrajul walimah ngedalaken pasugatan syarat ini. Ikhrajul walimah 4 unsur ngempalaken tiang kathah. Ping mau sebagian ayat suci ping 3 mau sebagian sejarahipun Kanjeng. Nomor sekarang ikhrajul walimah. Maulid Nabi pertama teng Demak niku Pak, wali-wali kang sepuh ngasta donga, Sunan Ampel, Sunan Bonang, dalah lintu-lintu niku. Wali-wali kang aneh dados panitia. Ada keseniannya. Ringgit wacucal, wayang kulit. Dalamnya sekaligus mubalake Sunan Kalijaga. Mula arane wayang itu singkatan wajib sembahyang. Yen ana wong saged nonton wayang kok ora tau salat, jelas ora ngerti sejarah wayang. Ini sejarah. Di tengah-tengah dalam Sunan Kalijaga mau syahadat kalih. Syahadat kalih niku cara Jawa, cara Arab syahadaten tekan ilat Jawa dadi sekaten. Syahadat. Pun waos mawi lagu dipun iringi tabuhan-tabuhan do nirokno kabeh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kulon seni kelawan ati ingkang mantep, boten pangeran kejawi Gusti Allah. Lan kulon keseni kelawan ati ingkang mantep, Kanjeng Nabi Muhammad dados utusanipun Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna
Nabi teng Demak, masyarakat tanah Jawa berbondong-bondong masuk Islam, bergedeng melu agama Islam. Maka Islam berkembang di Jawa setelah ada sekarang sejarah. Wonten wali saking Purworejo rapatek ngalim Maulid Nabi pertama teng Demak dados panitia ketua bagian konsumsi wis Purworejo. Sinten asmanipun? Raden Cokrojoyo, lahir di desa Krembetan Bagelen Purworejo, yang terkenal dengan nama Sunan Geseng. Sunan Geseng itu petani tukang deres. Sunan Geseng yang Purworejo menaik deres ben ora enggal kesel karo makat deres karo jingklak-jingklak karo tembangan tung tangklantung wong deres buntute bumbu ngoten niku. Sejarah itu. Nalika Cokrojoyo mungel-mungel nang wonten wali sing dakwah teng Pantai Selatan urut 1000 jenengan. Sinten? Sunan Kalijaga. Pantai urut 1000 itu Pantai Selatan milih saking Trisik Kulon Progo, Glagah Kulon Progo, Congot Kulon Progo, Jatimalang Ngombol Purworejo, Keburuan Ngombol Purworejo, Jetis Ketawang Gerabak Purworejo, Laguna Wirid Kebumen, Lembu Purwo Wirid Kebumen, Petanahan, Pantai Suwuk Karangbolong, itu Argopeni, itu termasuk Pedalen Argopeni. Ini jangan urut 1000 sampai Jati Jajar, itu namanya urut 1000. Sejarah ini. Sunan Kalijaga semerep lari deres menikul kangklantung diceluk le yen deres japane aja mung koyo ngono kuwi. Terus pundi rene tak warai. Dituntun masyarakat istighfar, selawat, zikir, dingendikani sok kowe yen deres maca bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Sunan Kalijaga. Sejak saat itulah Cokrojoyo yang deres maca bismillahirrahmanirrahim. Ning jampane Mbak Glen kontang-lantung tetep diwaca. Arabe diwaca, Jawane diwaca, jenengane kolaborasi. Sejarah. Injing Mumusare kaget. Hasil desane berubah menjadi emas. Deres itu emas. Barokah keramat sang guru Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga itu barokah keramat sang guru Sunan Bonang Kolang Kaling sawang dadi emas. Keramat para wali adalah bagian dari mukjizat para nabi. Maka barang siapa yang tidak iman dengan keramat para wali, dikhawatirkan tidak iman dengan mukjizat para nabi, ora sah imannya. Maka dalam kitab Manaqib Tafrijul Khatib disebutkan ingkaru karomatil auliya yu'addi ila ingkari mukjizatil anbiya wa ingkaru mukjizatil anbiya mufsidun lil iman. Itu kitab Manaqib. Akhiripun Cokrojoyo aku deres kok entuk emas kae sing marai Joko wong sing nganggo blangkon. Sunan Kalijaga sajek jumlek ngagem blangkon. Allah ra mirsani blangkone sing penting resik atine. Senajan nggo blangkon, resik atine diangkat dadi wali. Senajan nggo jubah odor-odor ning resik atine ra bakal dadi wali. Perkara nggo jubah nang Mekah tukang slender jubahan kabeh. Ngoten Pak. Akhiripun Cokrojoyo madosi pinanggih minta diakui sebagai muridnya. Sunan Kalijaga dawuh, Cokrojoyo, kowe tak aku dadi muridku, aku arep ndeleng kesetiaanmu nyang aku. Iki aku duwe teken tak tancepno nang tunggonono. Kowe ra kena lunga yen aku durung mara rene iki. Cokrojoyo nunggu tekeni Sunan Kalijaga berbulan-bulan bahkan tahun-tahun. Sejarah ini. Sunan Kalijaga dawuh ten Pantai Utara kemutan aku ninggal murid siji kang arane Cokrojoyo ana ing Gunung Damar Luwanu Purworejo. Pun padosi mboten pinanggih. Sampun awujud hutan belantara sing ra karuan rumpute, dibiak-biak ra ketemu. Mbah Kalijaga dawuh ben enggal ketemu alase dibakar. Alase dibakar
tekane sik tumancep Cokro Jaya isi silah petekut nunggu tekane sanggur dibakar baru pecah. Mung awake do geseng diparapi Sunan Geseng mondok teng Demak. Gadah keluarga teng Purworejo teng Luwangu. Setunggal wekdal suwangsa guru wonten Demak Sunan Kalijaga. Bari kondur teng Purworejo gerak teng Kleteran Grapak Magelang sedo dipun saraken teng Tirta Grapak Magelang. Gerah wonten Kleteran lajeng sedo teng Kleteran Grapak disareke teng Tirta Grapak Magelang. Kelahiran Purworejo Krendetan Badrun. Di Krendetan ada ulama besar wonten Simbah Ki Haji Baidowi gurune Pangeran Diponegoro. Diponegoro ngaji tafsir Jalalain dengan Mbah Ki Haji Baidowi. Mbah Baidowi punya putra Mbah Hasan Muhibat. Salah satu keturunan Mbah Hasan Muhibat Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, Menteri Perhubungan yang mengangkat orang Banyumas menjadi Direktur Perhubungan Darat Bapak Budi Setiadi Sambung Sukaraja. Itu sejarah. Mula Sunan Geseng lenggah teng Luwano damel masjid teng Luwano. Menawi tindak teng Pondok Maron saler Purworejo. Kidul Maron watawis setengah kilometer ada Kapolsek Luwano. Mulon 400 meter ada tulisan Masjid Al-Imam Sunan Geseng. Kapan-kapan yang tidak tahu Semarang ngalah barokah sholat dulu teribu puasa. Masih sampai sekarang masjidnya Masjid Sunan Geseng. Mulai teng Luwano ana singir Sunan Geseng. Sunan Geseng murid Sunan Kalijaga bangun masjid ing Luwano Purworejo. Tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bismillahi sholatan taimatan bitawami mulkillahi bahrofingi roning simbah Imam Puro Bahzar